Dik. Blora monggo, kula suwun kepareng derek nyawiji monggo. Tamu saking Blora monggo. Keluarga saking Blora monggo. Monggo Pak. Pun monggo. Teater ya bagun pitake. Ngagleetan parang barang sing gelek regane larang. Yuk, yuk. Dua
suket membat mentul ati karep ra iso kumpul balik ceritane balene monggo lek parti aja kepono karo Landong kayune
zaman berjuang cek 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 sekate jago
kalau wau capek. Godhong jati bolong tengah nuruti penyanyi ora sapa omah ya ngono mas tapi ngono Sembah nuwun sangat Bapak Ibu yang kedapatan pangapunten sangat. Angkat Mbah. Yen liwat. Oh alah. Ayo nduk. Batu lisan warna abang tondo iki perawan bah keluarga saking Blora monggo ingkang batin saged dari besar monggo Pak Daya mawon monggo saking Blora
nyimpen ati nganti besok ora bakal lali kukuh kae kepatrita waya wekti nganti kagak trima aku pokoknya mbak Semangatnya turah lali. Tatetan sajroning ati datan luntur saya merah aku kowe dadi karo marga leren nang gubuk asmara Makasih.
jos. Ayo jenengan rontok rene lah joget video syuting di depan aja mbok aling-alingi ya siap jangan tenan mungkuli wong nom-nom iki malah ngombe barang ngono lho, Dek. Ha iya. Ya nek ngombe gak oleh ngono kuwi. Mbok kemprosane penyanyi ngono kuwi gak boleh. Tak barne kok. Ayo. Piye? Terus ngombe mbok kemprosane penyanyi ini piye? Gelas, Dek, nganggo gelas. Oh, gak boleh ngono kuwi. Rasane lara dadaku. Pangapunten nggih, saderenge. Nek ngunjuk digo minggir sik nggih. Nek ngunjuk digo minggir sik. Engko nek joget nyedak rene. Siap? Nggih. Kula lho manut sampean. Yo sampean ya manut kula. Siap? Video syuting. Video syuting Mas, teng mriko nggih. Nah. Jenengan ada minggir ya. Nah, siap. Mas to? Ora apa-apa piye kebloh kuwi ora apa-apa. Piye to ki? Kena semburan. Lah ya sembur ora apa-apa. Lek to. Lek to. Menika wonten Pak Jarno. Ndi? Menika. Oh, Mbah Jarno nggih. Nggih. Katuran tindak mriki. Mbah Kumis. Nggih, mengke katuran pinarak Mbah Kumis. Monggo dilanjut sik, lanjut sik. Siap.
jogetnya Mas Geng. Sokak burung, sokak burung. Aduh wong nalikane Hae. pisan kok Jos. enek kono kae gawang-gawang angel dilaleke Aduh, bagus ora bisa li ning atiku kaya ngenteni slirang Nginang karo ngelo. Muga Gusti tansah aman rena Ayo. dadi srana usada raas loro ayo Ndel saiki ya saiki orjo sesuk aku ngerti Ada juga Eka Tajaudio RPS nya goyang dong. aduh wong ayu nalikane sepisan ketemu enek kono kae gawang-gawang Yuk, lo, lo. dilaleke. Bengawan Solo. Muga Gusti tansah aman rena dadi srana usada raas loro Jan ya kae. Nah, Gayang ya toh. Jan saestu Mbak Raden. Eh, Aku ngerti janji-janjimu aku bisa nggih matur suwun